Ayo kok. Ya ho. Ye hey. Niki kita sesarengan kalian Abi Mulya lan uga AG Pro Audio Profesional. Niki kantoran Pinara Ibu Bapak Kepala Desa wonten dalu punika. Satrio nggih. Cinta sing ati-ati sesarengan kalian panipun putra putri budaya. Arasa ger. Yo. Kasusul wonten sang wingi bonekang nomor 3. Lo. Ana oka bocah bagus sing ati-ati nggih. Lan uga kasusul sing mburi Mbah Bayan matur Joko Boyo sampean arah. Sing angka terakhir ana Abel. Wih, apa iki? Matur nuwun Dek Danang Bendungan Gundang dalu punika rawuh man suwah ayo wis lenger dina sing ati-ati anggone makarya wonten sakjroning alun-alun nger yo iki lho dagangane Mbah Lurah sing taun ngarep jaranan karo wayangan nger. Hey, ho, hey, ho, hey, ho, hop. Mus. Blah. Prayitna nggih setunggal mawa setunggal sampun katuraken dening panjenenganipun para rawuh. Para antika sami penonton wonten dalu nggih. So. Ayo nger Arsa. Woi. Alon-alon gone makarya sesarengan Abel. Woi. Hey, ho, hey, ho, hey, oh, Wah, ayo. Oh, ya iki lho man, ya iki lho. Sapa iki? Abel, Tut. Abel sesarengan kalian Arsa. Wih. Oh, yo. Tempe. Oh, sawetara suwe ora ketemu nger wong bagus. Monggo katurang pinarak dalu punika sareng kuda budaya nger. Oke. Hei, ho. Us. Ayo nih tak bagus. Kaya ngopo lah katrigelanmu. Ayo. Iya. Hop. Ayo nih. Woi. Londong Weni kaya manggen. Oka. Ayo le. Siji saha siji. Dikepenake ayo oe yo Sayang
matur suwun Mas Ambon manis e. Matur suwun nuwun kanca-kanca Kediri nggih. Nuwun kondur rumiyin. Ayo ger kuda budaya lampahipun katon gumuruh ngebaki wonten sajroning alun-alun dalu punika sorek kang ambata rubuh dampyak barisaning prajurit kuda coba wigatena jaranan kuda budaya hop so nah ya push hop katon sigrak lenggaipun dening para satriya kembar jangkep jantai wonten 6 nggih kang sampun samapta hanite turangga kanthi gumregah gagah pansuryane dasar bagus lan tur pideksa nggih wah hoi ayo up jos up nah ho pancene rampak lan uga sigrak wah kesit-kesit gerdur pandi kesit man hayo sanguni iki ngono mari tak jamoni kok gerdur jamune apa man alah kae manut tamburi mojokan kae ya weh sing sayo iya lu mok ya lo es monggo Dek Apin katuran pinarak wes su lo ayo ger bocah bagus sing ati-ati lho ger pak bong sayo ayo pak us so ahe hao opla he so yo ahe ho la yo iki kang kawinastan kuda budaya Lombok jajale sayo Mas Gogon kaya dome sampe nyambike pedes gon hey
Yuk, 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 yuk. Ho ha, lo lo lo. So, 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 lo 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 lo. Sing duweni pasar Kliwon nggih rawuh maneh. Oh, mangkon. Matur nuwun sedaya kanca-kanca katuran pinarak. Oh, jos. Hea, goyangane. Campur sari. Jaranana campur sari. Lo niat mateni yo korak-korak teko. Yo. Neng ndi ambon tak toleh reneng. Yo korak teko Dres. Oh, neng arep enek sumbere, Dut. Sapa? Buri korak. Matur suwun Mas Tempe. Yo. Hombra. Ayo li arsa sing ati-ati sesarengan anggone makarya Abel. Budaya. Goyang Siti. Jos. Kuda budaya. Yuk. Hae. Ha-oh. Hae. Hop. Bergoyang, esek. Bergoyang, esek. Bergoyang. Ha-oh. Yuk. Hop. Bergoyang, esek. Bergoyang, esek. Bergoyang, esek. Jos.
ya. Ora sida to. Ora sida. Iki mau tak kira klasike sik ana maneh. Ayo. Budaya Mas Utres. Sak jose lho, Tut. Sawet dapene mburi. Mas Utres. Gentayangan yen awan doyan mangan wong glisi ana yen dalu tan bisa turu namung tansah mikirake sliramu wis suwe pisah nembe saiki ketemu lagi wong ayu nyedhek aku dimen mari kangen waton sliramu sumanding gentayangan awan doyan mangan wong klisian yen dalatan bisa terang he oh he oh he oh oh ah he ah oh ayo rakyat lo padha sing ati-ati lan padha sing pratitis kutha budaya oh doyong ning pinggir kali ayo moplong apa wis ana sing duweni belang lawe kabeh munah timbang kowe aku wegah Yo oh jas waru doyong adek doyong ning pinggir kali ayo moplong dasare mikat ati tuku tempe ning pasar murah yen kowe aku wegah saderengipun kula matur suwun sanget Dumateng panipun Bapak Kapolsek dari tim keamanan jajaran Kecamatan Kapan Tulung Egung ingkang dalem menika handharaken kersa rawuh badhe ngamanaken wonten jroning pahargyan
keamanan saha ketertiban wonten dalu punika. Ayo. Oh, ayo lo ya. So. Sudut. Ya ayo Mas Sutres. Piye kabar itu? Pedot. Hop. Ye piye karepe kok aneh mok gawe goreng esemu nojen nuju saiki wis mukti kowe kok njur lali ora matuk becike yen kapathuk bebasane rosan ilang manise nyatane lali sumpahe ye piye karepe ye piye karepe kok aneh mung gawe goreng esemu nojen nuju saiki wis mukti kowe kok njur nyelaki ora matuk becike yen kapathuk bebasane rasa ilang manise nyatane lali sumpahe ye piye karepe hae oh ho hae ho hae so ho hae hae ayo bel sing ati-ati cah bagus sesarangan kuda budaya Mari pisani
Osa. Nek dul. Ayo. Dosa. Yo. Bapak singkek. Ayo. Tanggung rejo bapake gendon rawuh Rut. Masa ta. Iki Mama Kimochi ning ndi Mama Kimochi? Kemburi. Aku urung disangoni Rut. Mas Bajul rawuh iki. Iki wis ditiwansine yang nger kuda budaya. Ayo. H O E A E O Y Tos Nah yuk Ha he Hopla Ha
Sutris kepriye apa sih isik yo yo ayo sareh ger ayo lo bel sing ati-ati anggone makarya sesarengan kalian diuntang ya yo oke nah ayo ayo Lika oke ya besarangan kalian ger arasa weh ayo lo bapak gendon Mas Bajul matur nuwun rawuhipun kawistara iki pengalaman ora ana kita bersani dalem iki wonten dalemipun Mas Bagus Mas Bajul ayo hae ho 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 a bo a ho a ha o hae lo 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 lo
Lho niki panipun bapa dasar kula nyuwun diterke bali po. Wah. Sak sampunipun sira kang sampun andhahar sak jroning pupus ingkang dupa kemulun ingkang anggandha arum ingkang anggondo wangi monggo. Oh dene dak wonten sak jroning telak kawula sampun tuwa. Sapunika kula nyuwun diterke bali po aku terno bali po. Wah. Ayo. Oh.